Pandu Suwargo ngetinggalaken para putra putri saking Bapak Hadis Widaswargi dalah Ibu Sulasmiyati Sawargi dalu menika kepareng nyuwargaken Kang Rama dalah Kang Ibu Suwargi. Sangyo para tamu kagung putri para sutresna budaya mekaten megah rut-runcane ngadicaring kang badhe lumampah kepareng kaporwakan pagelaran ringgit wajujal kanthi lampahan Pandu Suwargo ingkang kepareng kababar dening Ki Bayu Prasetyanto. Kula sakadang mbok bilih akhiripun ngaturaken rut-rut jeneng adicara ing kepareng kababaring dalu menika para wadyusana wonten kirang langkungipun nyuwun agung samudra pangaksama wasana sugeng lenggahan sugeng hamirsani babaring lampahan Pandu Suwargo minangka panutup ngatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya.
Ya pangling saka pangdul ulun iki kaya Bathari Durga ingkang nembe nganglang jagat nebas malang mega Durga padha kanthi rahayu kita kepapak marang ulun Bathari Durga ulun kasembuh pangestu padu kau pukulun rahayu dodo nir kolo hanggen kolo marak suan ngarso padu kau pukulun sangibang Bathara Guru nitik soko lekering madono jahiting nitro Durga kaya ono bab sarta wigati ono wigati punapi Bathari Durga dene kita prapto no ngarso panjenengan ulun munggah ono kayangan jonggering saloko Bathari Durga pukulun nyuwun pangapunten pukulun menika kepareng kula badhe mangertos dhateng marginipun sirna marga layu kewala pukulun paduka kepareng ngunus patrem pejah ana kewala pun Bathari Durga pukulun lho sabab apa jeneng kita mupus marang rasa kita banjur kita bakal netepi marang kewajiban suwanana kasen dajati kanthi sarana nepus rasa pukulun kula mboten wonten ginanipun malih minangka dados dewa diwaning panggoda sakawit menapa pukulun kula tan seget netepi dhateng jiwanipun dewa panggoda katiti wayah kula putu Prabu Duryudana ing mangke datan kasembadan sedyanipun hanggenipun merga rasa lenggah siniwaka wonten negari Ngastina pukulun pedah menapa kula pinaringan pepangkat ingkang wirastan godha panggoda minangka dados panggodanipun para jalma pukulun Durga lungguh dhisik Durga aja kaya ngono kaki Prabu Duryudana darbe kekarepan kang kepiye dene jeneng kita ora bisa minangkani paduka priyasa piyambak bila kaki Prabu Duryudana anggenipun gesang wonten alam padha minangka dados nalendra wonten negari Ngastina menika kadunungan raos kuwatir melang-melang pepindhanipun kadha nilar bayu wonten sapinggiring sumur sakawit gesangipun namung tansah kagodha dhateng gesangipun para Pandhawa pukulun saged tentrem ayem sedyanipun kaki Prabu Duryudana menawi to samangke Pandhawa sampun tumul gening sirna marga layu mila pukulun kula nyuwun sih kawelasan paduka pukulun kepareng apa duka mudidaya ngrenah supados para putu-putu kula Pandhawa kaki Prabu Puntadewa Werkudara Janaka nangkula sedewa sirna wonten madya padha menika pukulun lho kok sik mboya gampang nggih mangsa merjaya kang tanpa dosa kaya mangkono Durga ulun iki jawata ulun iku Durandana ulun tan darbe wenang lamun to ulung merjaya marang wong kang tanpa
tar beda saka yen mangkono nanging padu kok Nalendra. Nalendra para Durandana paduka saged damel abang jeming swasana. Kula yen menjen mboten minangani pamundhut kula malah kepareng ditikalo dan menika kula badhe mupus diri ke wala badhe sowan wonten kasetan jati kula badhe bunuh diri. Lho kok sik to Durga, aja kaya ngono kuwi. Apa jeneng kita lali marang katresnan ulun ya? Ulun kita tresno lahir batin marang jeneng kita. Aja banjur kita mengko ngupus rasa kang kaya mangkono kuwi. Yen pancen pecus kok tresno kalian kula kenging menapa menawa sedaya atur kula mboten pun pinangkani. Iya mengko tak pinangkani. Mengko tak pinangkani nganggo cara ulun. Ingin supaya Pandhawa enggal tumuli Sirna Margalayu. Aduh kukulun terima kasih, thank you. Dene paduka kula saged pinanggani dateng kula. Iya, nanging ana seranane. Seranane pun menapa kukulun? Gandeng kulun wis pirang-pirang sasi ora pepanggihan marang jeneng kita. Mula Durga, waktu dina iki laden ana ulun kayorat pradatan duk nalika kita ijeh Bathari Uma. Mpok ulun lho sengit aku. Nanging paduka janji badhe renah sedanipun mepejahipun para Pandhawa. Ya ulun janji mengko ulun bakal dawuh kalawan Kakang Nurada supaya mudhun ana marcapada mrepeki lawan kaki Prabu Puntadewa Werkudara Nangkula lan Sedewa. Ingkang samangko bakal kabanjut Yuspani bakal tak cemlungi ana kawah candra dimuka duk pukulan biyaro sing manah kuwo pukulan sinimpen
Gustiteng Utiono. Ilahi awi kena mastuhu purnama sidap mering sagat karono sirat tondo kawisisaning bisono sono sinakung langen wilopo estu masalah santun lampai kagungan kuno ingin menongko sarono hamiyak marang spinning semasono sinartan ambedah parang luwiting kagungan yakti ngkono dadya purwa peranganing carita saking para pujangga kuno nenggih menika ta jagate wayang purwa ya iki senebat ringgit purwa senebat wayang ing kena hangemu sasmita wajib sembah yang labet jroning wayang sinong piwulang ingkang dayane maweh Prabowo tumrap jalmo kang semedya gaya marang lelaku lelakon lawan pitukon sinebat ringgit sekawit dukunane Kanjeng Sunan Giri ingkang kepareng anganggit wujud serat pangurit sinanggit sarana wirit temah bangkit hadya carita lungit wontene purwa tegese wiwitan sasmitane dut nalika semana dumadi purwaning madyapada kawiwitan dening Kanjeng Nabi Adam dalah ibu Hawa pramila wayang purwa dadya tuladha gesanging jalma ingkang semedya kawengku purbaning Gusti kang Maha Rasa rengganing carita dadya saloka tumrap para jalma lumampahing madyapada winangun sarana derenging karya mewah adrenging cipto anyar koro hanyaringing ratri senengkalan dening luhuring budi mewah pakarti hamba barmulyo rahayu tentreming swasana temahing kono hanggelar wujuding pagelaran ringgit purwa nunggih pundi to ingkang minangka perwakaning kondo ya ingkang minangka perwakaning carita ingkang kemarang mapan wonten madaning sanggar pamujan ya sanggar pamujo ya ing guwa Pantiraga sasana ingkang suci purbaning puraya pinatik ing kencana mulya saka guru Hamirgagah Pindha Tugu Sinokarta renyep-renyep linampahan apindo endahing swasana hima kang angalingi surya temah cahya surem ambabar maya-maya sinarten semuning swasana konangan dhateng Prabowo sinebaran sari-sari ginada widoli sajebat kasturi ing kongas gandanipun angambar-ambar arum kalau sinten kemarin lenggah mungguing sasono yang pamijangan sasono panembah nalindri ngamarto Prabu Punto Dewo ya Prabu Dharma Kusumo ya Prabu Yudhistira ya Sang Wijo Kangko nalindri ngkeng berbudi bawalaksono nalika semana nembe manungku pojo nganglungaken jangga wadana tumungkul netra konjem pertiwi mijil saking mardaning lati suci kekidung kunjuk meriksa ndapa padhane Gusti kang Maha Dat Purwa Ingdat
pegatan kantun ingkang ngerayu panenggak Pandhawa negara dan Hario Warkudara ya sang Bima ya sang Wejasena ya sang Dandung Wacana Jagal Bilawa satringin gagah prakoso godhek wak simbar doja tetek dedek lirpun dani kado tugu sinaklarto lamun ngendiko gereng-gereng pendoko bangkang lagi araraton menggerakkan yang kengerayi satrio saking Madukara negara dan Harjuna ya sang Permadi ya sang Wijanareka satrio bagus pasuryani rupa semuanya tajam arang pola tani datang kantun yang kengerayi kembar memanikan negara dan Nangkulo Sadewa kadadak prapanipun abdi ing padukan karo kebengkel niki Sang Nayantaka ya bojo gati. Sakole kudu arsa medhar pangandika mangkono pangudhas maring Driya. Oh.
tinon pasewakan pusana maneka maneka warna sliring padhe wembo kagondo mrek bingin katiyuping maruta maruta mando saparan kang mangambar kongas ong ong kegewek uget-uget sak delita humel-humel nuwun sewu amit-amit pasang Kalimantabik mugia sinabetno ing ila-ila doni demawah ing madyaning pawantuan sinuwun kepareng abdi mupono yontoko cuman toko hambuka wiworo kondo wenganing wicara babaring sedia estunipun raos kula menika menawi dipun otak-atik kok kaya mboten benten kalian raos padha kasinipun sakawit menapa kula pun apal kali lagak lagu lagyaning para ndara-ndara kula Pandhawa mriki menggah wigatos sing sedya padha sak ruwang sami lenggah wonten madyanipun Guwa Pantiraga lenggah wonten papan pamuja sesarengan sami manembah talak broto maladi mahasing asepi ngeningaken cipta manteng pangestinipun manteng dateng pangudinipun Gus sinuwun Prabu Punta Dewa Kakang Semar Badranaya iya kaki kewaleh-kewaleh apa kaki Semar Badranaya sekawit saka rusoto melawong rasa ning sun kang tanlian
ngawuningani marang lekasing para kadang-kadang Pandhawa ingkang ana 5 cacahi tetepeng pangestri para kadang Pandhawa ingkang tansah rinidu dening wewayanganing sawargi Rama Pandhu Dewayana dalah Kanjeng Ibu Madrim ingkang kaludhan iki wis kepareng lenggah ana madyaning kasedan jati kaki kaki Semar Badranaya. Mula para kadang Pandhawa ingkang cacah 5 padha gembleng prekate manunggal nyawiji manembah ana pepadhaning Gusti pamentose kawelasan ingkang maha luhung. Mugi sawargi ingkang Rama Pandhu Dewayana dalah Ibu Madrip tansah pikantuk papan kang penak temah ing kono antuk swarga langgeng kaki Nayantaka. Sinuwun. Lelakon niku prayogane kudu dilakoni kanthi laku. Paduka sumrambah para kadang-kadang Pandhawa. Ing mriku sumedya ngeluari kejaten ingkang minangka dados dasaring tekad ingkang den rungkepi. Tegese ndika badan tapi dateng dharmaning dharma, dharma bekti tumrap putra ingkang tumanduk dateng Sudarma. Linangkung dateng ingkang Rama sawargi sinuwun Prabu Dewayana dalah ingkang Ibu Dewi Madrim. Mekano kaki Semar Badranaya. Neten nggih Gus. Kula ajeng dongeng lelakon nalikanipun ingkang Rama sawargi sinuwun Pandhu Dewayana tasih gesang wonten alam pada momong sarta hamama dhateng para putra-putra dok nalika semanten. Nalika semanten ingkang Rama menika seda nanging sedanipun ingkang Ramana seda utama. Sekawit menapa? Ingkang Rama sawargi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana menika seda lelabuh dhateng tresna kang sejati, katresnan ingkang tuwuh saking raos tumuju dhateng ingkang garwa sawargi Dewi Madrim. Ingkang dok nalika semanten Kanjeng Ibu Dewi Madrim menika nembe ngandhet mbobot ngidam kepingin nitih Lembu Andini ingkang minangka dados titianipun Sang Hyang Bathara Guru. Ingkang Rama ageng katresnanipun dhateng kang Ibu mila mboten namama kalajeng kang Rama Liptya dhateng Kanalendran minggah wonten kayuwangan Jonggring Saloka nyuwun ngampil titianipun Hyang Guru wujud Lembu Andini. Lena kaprayitnan ingkang Rama temah kabanjut dening Gusti kang Maha Luhur seda seda kang utami sinuwun. Sekawit sidanipun ingkang Rama menika seda labuh tresna. Mengkono kangge Semar nggih nggih. Wong tresna niku larang regani. Wong seneng niku angel. Wong seneng niku ora iso ditutup-tutupi. Akeh sing do korban mung mergo tresna lali anak lali bojo. Nganti lali bondo. Niku tresna. Apa yana kakang? Wah, ora meng ana mbuyokan. Meng korban tresna kaya ngoten niku do lali karo kahanan, lali karo gawean, nganti lali karo job. Iya kaki Semar nggih. Tresna niku aja meng ta bondo. Aja meng ta bandu bondo nyawa dulungke mergo labuh tresna. Kula sing nglakoni. Iya kaki Semar Badranaya nggih, mula kula crita awak kula dhewe, kula boten crita sing mburi-mburi niki. Nek kali sing mburi niki elek mburi timbang kula. Lah niku Gus. Mula nyuwun pangapunten senadyan to ingkang Rama sinuwun Prabu Pandhu Dewayana menika sampun lenggah wonten kasedan jati nanging estunipun sukmanipun ingkang Rama tasih nglayang. Tasih ngawat-awati dhateng putra-putranipun, tasih ningali dhateng gelagat lagak lagian kelakuanipun para putra-putra menika. Mengkono kaki nggih. Sebab nopo yen sinuwun Prabu Puntadewa sumrambah para kadang Pandhawa
menika badhe hamba dhateng laku ning dharma. Dharma bakti tumrap ingkang rama menika sanget sae sanget sakawit menapa? Ujaring para pinter wajibe putra tumrap wong tuwa niku nggugu manut miturut dhateng tuladha ingkang leres. Sinartan ngabekti datan kendhat asung pandonga. Ingkang tumantuk dhateng ingkang rama. Ujaring para pinter babaripun para winasus ngendikaken ngaten, Gus. Swargane wong tuwa niku mung dumunung saka tumindake anak-anake. Ngapun. Tumindak sarta kelakuaning para putra-putra yen anak-anake tansah mangertos dhateng tiang sepuh. Tata krama unggah-ungguh menika salah setunggaling swarga tumrap wong tuwa. Ning kosok baline duwe anak sugih blegedhu. Sugih seprapat jagat ora ana sing nandingi. Saben dinane mung asung pisusung wujud ingkung gajah karo wong tuwa ning tumindake ndugal brusal, medugal. Niku sing ajeng nyengkake wong tuwa anguk-anguk teng genine neraka, Den. Mengkono Kakang Semar nggih, mula mboten kok nama jeneng kula niku weling utawa kula pewarah kali ndika niku mboten. He nek duwe anak niku ya digula wentas sing apik, anak niku ditata nut marang lakuning jantra. Supaya aja kanthi padha nilar mangmeka temah bisa mlaku nyang dalaning agama, budaya lan bangsa. He anak kula niki wae kula gadang-gadang dadi dalang sesuk nek gedhe iso ngapusi yoga. Job gedhe tak kon-kon muni job cilik. Iyo kaki Semar Padranaya. Yen ngono kaki tekadku semrambah para kadang-kadang wis gambuh sedyaning para kadang wis gemolong nyawiji. Sebotane tepi marang dharmaning putra tumrap Sudarma memetri asung pepuji pandonga ngurih bisa dadi pangenteng-enteng panglebur dedosaning sawargi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana lan Ibu Madrip ingkang lenggah wonten kasin dadi katemahan tuk swarga langgeng Kaki Semar Padranaya. Wah, Kakang Semar. Ndara werku ndara dos pundi? Ijeh dumeling ana talinganku. Awis saka pangudange Pandhu bapakku nalika semana udang karo para putra-putrane. Ingkang bisa njunjung marang derajat lawan pangkat supaya putra-putrane kang tansah ditontho sarta ginadang-gadang minangka dados satriya kang mursid miguna tumrap rasa bangsa agama sarta ambabar marang luhuring budaya. Wah, mula kagilemu wektu dina iki para sedulur-dulurku ingkang cacah lima pirangane padha sepeket rukun lima limaning atunggal semedi ambabar marang jati diri kang sinebut dharma bekti pengajap minangka sarana kamulyaning Pandhu bapakku lan ibu madrip lenggah ana swarga loka taunana windanana kalamun urung kelakon sediane Pandhu bapakku lenggah ana swarga loka ora kendhat nggon kasung pandonga. Wah, bingah raosing manah, Den. Kula bombong sinancangan mongkok sengawit menapa ngawune kali dhateng tekad panjenengan kados mekaten menika monggo. Kula rewang-rewangi, kula rencang-rencangi sesarengan sampe manembah wonten pepadhanipun Gusti Dhatmor Wengdat, Gusti ingkang Maha Suci. Murih kasembadan sedyanipun ingkang rama temah mapan wonten ing swarga langgeng, Gus. Kagiyatari sang kapirangu arenang kul kinampit kempedo sang retaning bawana. Dosang ratnaning bawana yogi tukang walang hati, yogi tukang walang hati. Oh, eco wangan mangan di konengge. Noto ing Amarta Prabu Punta Dewa Semrambah, ora kadang miwah ing ngabdi Semar Padranaya. Pawarisang noto ing Amarta ing kono
Nalendra ingkang berbudi Bawalaksana agung genya hanggunggung marang jiwaning rasa angrenggani kanyut ingkang minangka werdi. Kanyut jare wong nginang werdi jare wong kecoh nginang guru kabang kecoh guru kabang madyaning sabda pertala kedadak geger panguran jopo sulah bawaning para wadyabala ing madyaning sanggar pamujan ing kono kadatengan wujuding Durandana nenggih saking kayiwangan suduk mangu dalu-dal lah sinten to wau ora kaya Sang Hyang Bathari Narada miyak pasih baning para paran para kae kaget ingkang semene dengan madane pasar pamujan ting segera matur kang mawantya wantya ngejumaken astaniro astaniro kalih pisan ngeleng ngelengaken karno sabdaning Sang Nata
amit-amit pasang Kalimantan bik muga sinabet to nyelolo deni mboten badhe sisip saking pandulu kula menika kados sang Hyang Kaneka putra ingkang mandhep wonten ing Maratsapa damrepke dhateng titah Bujangkara pun Puntadewa wukulun ingkang wayah patibara kula ngaturaken sungkem ing pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap padha-padha sang Hyang kukulun Narada. Prakenjang Waruda yang lodo ya. Kali codhe sapa sing gawe moblong-moblong bareng timek malah saya bolong. Ya, Kaki Prabu Puntadewa kita ngaturke pangabekti marang ulun-ulun tampa, dadekke bunga rasane ati ulun tampanana pangastawa ulun ya Kaki Prabu. Sang ketanggen kula mundi mungkin dados jejimat paripih ulun. Wah, Narada kakekku. Sembah basaku tampanan. Wah, perkenjang lodol ya. Numpak becak ngejot dewe telu. Iya. Bojulun Werkudara ngaturke pangabekti marang ulun-ulun tapa pangastawa ulun tampanan ya Werkudara. Yo banget panarepaku. Semanten ugi kula ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk pukulun. Ya Arjuna ulun tampa. Semanten ugi ingkang wayah pun nang kula ingkang wayah Sadewa ugi ngaturaken sungkeming pangabekti. Ya kembar ulun tampa. Pangastawa ulun tampanana. Sangetanggen kula mundi pukulun. Sak sampunipun lenggah prayogi pukulun. Boyo wigatos menapa pukulun kemarin tedhak wonten ing nagari Ngamarta. Sumangga pukulun kemarin babarang ngandika supados samangke kula saged mangertos dunung sarta wigatos sedya paduka pukulun rawuh wonten ing nagari Ngamarta. Ya, ngene ya Kakek Prabu Puntadewa. Ora sang nganggo tadi ngeleng-eleng tadi. Ulun prapta ning Marcapada hamrap iki marang jeneng kita semrawah para kadang-kadang putu-putuku Pandhawa ora liya. Ulun napa jejiban saka kersane Sang Hyang Bathara Guru ya kuwi Sang Hyang Giripati. Mengko wigati sedya ora liya ya mung semedya. Nimbali marang jeneng kita. Kaki Prabu Puntadewa waktu dina iki bareng laku marang ulun munggah ana jonggring saloka sekawit jeneng kita bakal nama apa nampa pidana saka kersane Sang Hyang Bathara Guru. Pidana menapa ingkang kula tampi lajeng lepat kula menapa ulun ora ngerti perkara kang luput lan benermu ora ngerti wae ulun ping dikongkon medun Mercapada nimbali marang jeneng kita ingkang supaya kita munggah ana jonggring saloka marang jeneng ulun. Hengkono jadi kita bakal kapeterapan di dosan bakal nopo pidono. Wah kusi Kaki Narada Kadi Gurun dene Kaki Guru nimbali marang barep kakangku tanpa nganggo ada dasar yang gini Kaki Guru dianggap luput sarto nopo dosan ku jalanan skopo. Ulun malah orang ngerti ulun ini malah tumibu bingung apa nalika semono ulun ini nopo dawung. Lha dawuh ngene, Kakang Narada njenengan mandhap teng Marcapada, mrepeki dhateng Kaki Prabu Puntadewa dipun timbali ing mangke badhe ulun patrapi dedosan. Nah, ngono kuwi tok, dadi liya-liyane ora nang ngerti. Sumpah. Kose Kaki Narada, kowe iki dewa. Kowe iki Durandana. Ing atase Durandana dikongkon ora ngerti tanjane kok mangkat. Iya ulun disangoni dadi. Mula untuk mangkat ngono wae. Gusti, aku tak takon yen pancen cetha jontrong lupute barep kakangku tumrap Kaki Guru, aku lila legawa. Yen kepatrapan dedosan dosa apa sinangga dening barep kakangku. Nanging yen barep kakang ora luput waton nuduh ngatanpo nganggo dasar aku ora trimo. Wis kak gampang iki kepiye nalika semono dawuh Kaki Guru kang tumanduk marang Kaki Narada. Hayo enggal wangsulan karo ben para kadang-kadang Pandhawa ingkang wektu dene iki mapan ana sanggar pamujan padha ngerti wigatiring sedya Kaki Narada rawuh ana Marcapada
nimbali marang barep kakangku ing supaya munggah nang jogging saloko. Mergo darah ulun iki ora ngerti ora ngeyel to kita. Ulun iki babar pisan ora ngerti wigati sedya. Ulun men dikongkon kaya ngono kuwi tok til. Dadi ora wena-wena lek kokon mengkon medhon mrepeki kaki Prabu Puntadewa terus tak jak munggah nang jogging saloko wis meng kuwi liyane ora ana. Ulun ora ngerti. Pajar arek pidana apa? Pidanane ya ulun ora ngerti arek pidana apa ya ulun ora ngerti. Kaget rada. Piye? Kowe iki dewa. Ah, ulun dewa, kepiye? Nek pancen kowe ora gelem ngaku apa pengen apa kena walating para jalma ing Martapada. Tegese? Yen kaget rada ora gelem ngaku apa wigati sedya. Dene barep kakangku tinimbalan ana ing kayuan jonggring saloka kakine rada ora ngaku apa demen temen kakine rada entuk walating para paran para manungsa ing malam tada. Lho aja ngono jeneng kita kok malah malati ulun iki piye ta jeneng sing malati iki kudune ulun kok malah jeneng kita. Kepiye ta kowe iki? Ngene-ngene Werkudara tak blakani suta wae. Dadi blakotang nalika semana dawuhe adik guru ngene. Dasare adi guru nimbali marang kaki Prabu Puntadewa supaya munggah nonjongkring saloka kuwi keluputane adi apa kaki Prabu Puntadewa kuwi lek wani talak brata mahas asepi ana madane sanggar pamujan kuwi mergo saka talak baratane kaki Prabu Puntadewa sumrambah para Pandhawa putu-putu kuwi mau temah gawe geger swasana gunjing ing kanan ing kayuwan Suralaya ngogel wayung kangkik ngangkrak bengok bekos lembuan dini temah ing kula akeh dewa kang padha cintraka kuwi dasare kaki Prabu Puntadewa tinimbalan ana kayuwangan jonggring saloka. Wah, ora nganggo dasar ing ngatasé talak brata kok dianggep luput ora nganggo dasar. Ora nganggo dasar piye to? Nyatane wong topo kok diluputke iki. Ana wong gak sembahyang kok diluputke iki dewa cara ngendi iki? Ya cara kono. Wis bakune ngono kuwi. Ngene, rending kaki neraja tekan kene ming dadi kongkonan kaki guru. Mula wektu dina iki mbarep kakangku uga bakal kongkonan minangka wakil sowan ana ngresaning kaki guru. Sapa sing dadi wakile? Aku wakile. Hah? Aku wakile. Jeneng kita dadi wakil. Iya, aku kang bakal makili barep kakangku yen ana pidanane mengko aku dhewe sing bakal nampa. Mboten namung panjenengan kakang Mas kula inggih pareng minangka dados batan wakilipun Kakang Prabu. Semanten ugi kula kakang Mas kula ndherek padha kok minggah wonten kayuwangan Jonggring Saloka. Minangka dados batan wakilipun Kakang Prabu Puntadewa. Wis kowe krungu dhewe. Malah papat-papat ing atunggal saguh minangka dadi wakiling barep kakangku. Apa munggah pidanane kaki guru mengko tak tampanane. Wah, kemendros kowe asli. Werkudara, wis antep tekadmu, wis mantep sejamu. Yen jeneng kita menawa dadi wakiling kaki Prabu Puntadewa wis dadi anteping atiku mergo Pandhawa iki barat kaya ndok petarangan. Pecah siji kabeh melu cecah. Umpamane siji loro sing papat ya melu loro sing siji mukti sing papat ya melu mukti siji tombok liyane ya melu tombok wis manunggal nyawiji ditekati tekaning ati nadyan kaya ngapa wis dadi sepakating para kadang limo Pandhawa cacah iki yen ana apa-apa aku saguh menawa dadi tameng sarta menawa dadi korbaning keluarga aku saguh. Nyatane bengi iki aku dadi korban ing keluarga. Korban ngono apa jeneng kita kok korban? Wayang bayar ya iki. Sak jege urip aku ndalang ya gek iki bayar ya gek iki. Lho iki lak kepentingan dhewe kowe. Dadi jeneng kita aja nglindur sing kaya ngono kuwi iki kepentingane keluarga jare kowe labu keluarga. Surano wedange. Wis kaya ngono kuwi. Wektu dina iki
malah ayo tak dereke munggah ana kayangan jonggring salwa temonane kaki guru karepi wah yen kaya ngono ayo bareng melaku bareng ulun bareng melaku bareng ulun jeneng kita minangka dadipatan makile kaki Prabu Puntadewa iya kaki Prabu Puntadewa bareng dawuh wis ana makil kita ulun nyuwun pamit daya-daya suwan ngersani adi guru ing samangka men mangerti apa wigatir sedya sarta pidanane adi guru kang tumantuk marang jeneng kita wo sumanggaken Yayi Werkudara mbarep kakangku piye muk siadhe ora sah werna-werna aku kang tinimbalan pun kakang dhewe kang ngrasake pidana ora ora kena lunga wening omah ora kena lunga aku sing bakal nglakoni yen mengkono pidanane Koko Prabu katuran lenggahke wala wonten ing papan menika sampun kesah mangke kula piyambak ingkang badhe nanggung sedaya pidananipun inggih Prabu kula ingkang badhe nanggung pidana padha karo Prabu. Wis, ayo ora usah kesuwen ngontak barep kakangku malah sok mrebes mili. Ora sandhatak takon warna-warna. Oh, ya. Kaki Prabu Puntadewa lunjen pamit. Kengatos-atos Kakin Rodo namung sungkem kula nderek lampah padha. Ayo mriku tos. Wah, tak dereki Rodo kake. Prayetno semore reko balik eko balik titiyoni kondoyoni trisonyo poronomo sasi oh nun mangkeh sinuwun kepareng ngokur merepeki dateng penjenengan nyuwun pangapunten panjenengan Nalendra ingkang kondang Nalendra ingkang berbudi bawalaksana lila legawa lila ing pati lila ing donya nanging kenging menapa lajeng paduka namung mendelke wala mboten ginaken dhateng jiwanipun ngan Nalendran mboten ginaken dhateng jiwanipun Sang Hyang Darma Pandhawa menika wonten cacah 5 cacah gangsal ing ngatasipun rayimu ndara kula Werkudara ndara kula Janaka ndara kula Nangkula Sedewa sagah nampi pidana minangka dados wakil panjenengan wonten ngisanipun Sang Hyang Bathara Guru la kok njenengan mendelke wala la kok panjenengan mung mendelke wala jeng duningipun Nalendra wonten pundi nalika semana legat jroning wardana nggih Prabu Puntadewa jegering sedya Duka yayasan iki gedhe sanalika dadi buta. Wisroya Hendriyakso
Indriyaksasara maruta bawana bana maragana bana maragana winisikan magulingan. Kakang Semarang, Kakang Semar, bareng aku krungu suaramu, krungu kandamu, genugah rasane atiku, Werkudara Canaka Antenara kakang. Ayah sidi pineng ke Loto hing amarto Prabu Puntadewa Tukang sengsang noto Prabu Puntadewa Sakala dadya buta ingkang gedene sak gunung anakan Mancat bonsori dimunggah madaning kayang manjung ngering saloko Temahing kono bledhek lewengan kang samya munyi lir pepindhane kate gluduk sewu bareng Oncat ing madaning Madyapada munggah jonggring saloko hang layang kandhane sang amral pepoyangan kayangan. Ndaraku Ndara Werkudara. Ndara Janaka Ndara nang kula sedewa semunggah madyaning kayangan. Aku ngerti batin-batine guru. Iki mesti bakal dicemplungi ana kawah candra demuka. Papan dununging pasiksan genine neraka. Pun aja kuwatir. Aja kuwatir, Ndara kula. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nangkala Sedewa. Mangke kula cegurane. Kula cegurane kawah candra demika. Pun jenengan manjegur ora krasa panas mar sing kecewanta.
Oh,